Wong wadon lumrah aku suthik, aku ora saguh ora gelem. Sing tak arah ora ana liya kejaba mantasaning widodari Batari Supraba wis tak tresnani Patih. Oh lajah. Sadyat risang kapirangmu rinangkul kinempet kempet duh sangreknaning bawana menapa mboten pados sanesipun kemawon to sinuwun mongko sampun wonten tetembungan judho tali wangsa. Judho menika tegesipun pacangan, tali niku pangiket utawi pepakem, wangsa menika golongan. Hapsara menika kalian Hapsari, menawi satriya menika kalian putri, Bambang kalian Endang. Dene raseksa menika judhonipun Raseksi. Ora sopak. Wis dadi tekadku, wis dadi niatku. Yen aku ora bisa ngrabi Supraba luwih becik tak entengke patiku marma kang mangkono Patih Mamangdono. Ripalungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhani kepara malah kencengono. Kowe pribadi sing tak kanthi munggah kayangan. Janji dewa ora maringake Batari Supraba. Kayangan digulung wong loro, Teh. Pandhawa tata gadewe saya indri samar pamoring suksma Mintaraga ingkang mapan wonten ing erenging Gunung Indrakila. Ana cahya manter nyada lanang. Lah menika ta perbawane panengah Pandhawa Raden Harjuna ingkang madhep dadya sang cipta wening. Semedi maladining atapak yoga brata memintosih nugrahaning Hyang Agung. Kandhasing pangesti weninging panembah tekuning pangibadah satemah weh Prabawa gegeter
Kawis tinggal kaya lintang halian ing gegana hanenggih Sang Hyang Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru sigra tumedhak jugarake Sang Manguntapa Dewa Sugata marang kang soreng rang mudhane aroma arum ngendanu ngawiyat Narada ngebalan Kawata suka mulang Sidam sekaring bawana langgeng ulut ciptaning ulun ingkang merpeki anggon kita Subrata sarawa paduka pukulun jagat pratingkah kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sahandap pepadha paduka pukulun ya wis ndak tampa gawe bombong ing rasa purhanana ya nggir anggon kita madeg dadi ciptaning satemah bener-bener wening ingkang dadi panembahmu marang Hyang Agung lan ndak kepudang jeneng kita ora mung bisa beningake rasamu pribadi nanging bisa beningake lelakon ing Tribawana mula kang mangkono maragake tampanana kanugrahaning dewa ingkang awujud jemparing Kyai Pasopati sing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis prisang maweh kalandrung ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami pukulun dene paduka paring sih nugraha wujudipun Kyai Pasopati jumbuh kelawan ngendika utawa dawuh ulun ing ngarep gunakna pusaka mau kanggo mbrasta sukertaning Tribawana mongko ripalungguhan iki kahyangan Suralaya geger kula kang mangkon ayo bebarengan lawan kita dadi jagone para dewa ingkang wawa mbrasta angkara murka Arjuna saritane satriya lituwe kang margi mring kautaman pekat mring pangestine
dadak nyogo ngaluhur kasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abel ratu muntah-muntah maningkrah walada Karna satriya bagus mapan ning repat kepanasan anggak le sombong nganti kaya ngono. Aja nganti we mati tanpa aran sapa jeneng. Jaguning para dewa satriya madukara ciptaning kang dadi aranku. Kowe sapa buta? Narendra Mani Mantaka. Kowe dadi jagune dewa, ya dasar para nyata. Yen ngono arep njajal kekuatan karo Niwata Kawaca. Yen kena tak pringgake kanthi becik kowe bali leren anggenmu barang ngamuk ana ing Suralaya. Kowe rasah ngandani padu-padune wong jirih getih wedi mati. Yen pancen ra kena pringgake kanthi becik, mbok menawa kelakon ana ratu buta sing abur mustakane. Lah kakean bebangal. Saut bekuk pedhot boyokmu, ha? Arsa madhangi jagat tuk mungo-mungo maneng sapucah ing wukir para bapak lan kumirat keneng soroting surya mikro lan gunung-gunung
kanjenge sipate para manungsa Namaking kayon punika macan Banteng punya jagung menang Kabeh mau Kapan jroning manungsa Macan